Dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Nggih, alhamdulillah. Niki teng pundi pun pirsa Mbak Lutfi? Empun. Teng pundi jaja? Teng Sukoharjo. Sukoharjo. Sekolah napa niki? SMA Negeri 1. Sukoharjo nggih. Nggih. Elah, nggih luar biasa dalam rangka ulang tahun yang ke-64. Ngoten nggih. Nggih. Kok nganti keroyo-royo jenengan keng Giri Tantra Wonogiri nyusul mriki niku sebabe napa? Nderek ajar Pak Cahyo. Ajar. Nggih. Nuwun sewu ingates jenengan niku generasi era sekarang kok iso ajar nyinden niku napa mboten isin napa mboten malu? Mboten. Sebabe napa? Pengen melestarikan budaya Jawa. Wah, lho tepuk tangan nggih. Wis muga-muga jos temenanan, Nduk. Ditekuni, Nduk, kaya mbak-mbak iki lho. Opor bebek cukup awake dhewek. Mbak-mbak sinden iki sekolah raga dhewe, SPP raga dhewe, kos kontrak raga dhewe. Pokoke dadi sinden iki cucuk, Nduk, timbangane drep. Ayo, kaya ngono kuwi. Lan kira-kira sampean arep nembang apa Cahayu? Nyobi jineman, Pak. Jineman apa? Jineman napa nggih Pak Cahyo nderek jenengan kula? Wah, iki pelok apa slendro? Ayo. Slendro Songo. Slendro Songo. Oh, nggih. Ular kambang, oke. Nggih. Oh, nggih. Sinden favorite jenengan sinten? Busuke Sirahayu kalih Mbak Lia Sundari. Wah, iki mutiara. Alhamdulillah Mbak Lia duwe penggemar pisan. Ayo lah. Nang gawe kaos, ayo. LL Lia Lover, ayo. Apik. Leres nek jenengan napa niku ngefan kali Mbak Lia niku leres pancen nggih suarane kados mekaten le bening cengkok ya jos kaya ngono. Apik. Jos luar biasa. Iya, Lek Bu Kesi sing sampean senengi nggih pas nembang apa? Nembang Pangkur Semarangan. Niki wau nggih. Nggih, kalih Pangkur Kadung Tresno. Kadung Tresno. Oke, siap. Coba kaya apa. Sakniki kula pengen ngerti jenengan coba jineman luar kambang nggih. Nggih. Janar gunang ukuran bundar yo Kelas pinten to, Nok? Kelas pinten? Kelas G.
gangsal. SD. Nggih. Wah, elok. SP. Oh iya. Gila, iki gawe wayang SP ora nggih. Kelas 5 SD parandene wis kendel suarane wis apik, banter kaya bledek. Ha iya kaya ngono. Kaya Bu Kesi mau. Temenanan wis pas lek ngefan kalih Bu Kesi. Ya, coba. Terus e. Aja yen Nyuwun tepuk tangan untuk anak kita Lutfiana luar biasa para lenggah. Wah, jan ngono kuwi lho, Nduk, Gusti ingkang nyipta jagat. Saben-saben ana titahe sing duwe kekurangan mesti diparingi kelebihan sing luar biasa. Wah nggih Pak, sembah nuwun katresnanipun ngono. Apa, Nduk? Iki mau diparingi apa? Arto. Arto pinten niku? Bisa lho, ayo. Dereng kula iling-ilingi. Oh, dereng iling-ilingi. Ayo. Biasane diraba nu ngerti kok, biasane lek sing cah nganjuk kae. Ayo. Ketinggal Pak Cahyo. Non? Ketinggal. Napa? Pinten? Nggih ketinggal. Ketinggal sedaya tapi sekedik. Oh, nggih, nggih. Ya muga-muga engko saya padang, Nduk. Wong jenenge pangeran ki ra kena kinaya ngapa. Sampeyan sapa ngerti akhire ngerti karo padanging swasana, satemah sampeyan iso melu mengibarkan budaya sehingga budaya kita tidak hanya dicintai orang dalam negeri namun sampai luar negeri semuanya. Ya, ngono nggih. Sijingkas jajal eman-eman, ayo sijingkas. Pelok genti pelok, langgam apa coba? Pelok. Nggih. Anu pun saged nika sing nyidruk asmara nika. Ndek ben nate nembangke. Oh, pas teng Bale Panjang nika. Oh, nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Oh, diulangi, nggih. Kula mawon wayangan serpek ping 1000 ya mboten napa-napa. Nggih, coba saiki pangkur maca pat mau lak Semarangan. Ayo, men ngerti bawa kaya apa Lutfi. Ayo. Nduk.
naga raja sasilih nyinaga kini cahyat mojo atmojo kandali sada atmojo kandali sada wong nyagelar pradangga manglus Langgam Yidra Asmara karya Ki Haji Sukron Kuwanda Blitar. Ya nduk, Bukti. Kenangan Sri Ampling Dharma Mlebu Rama Seger no. Ya. Kor. Lah. Sekali lagi tepuk tangan untuk Lutfiana luar biasa. Gitu. Matur nuwun, Nduk, saged pinarak malih. Nggih. Ya. Sik, Nduk. Ati sangoni bugesi, Pak Dalang ra nyangoni iki piye? Nah duwike kok go kabeh kok nyangone piye kok. Ayo. Ya sarung nyangone diberi apa apresiasi apa piye ngono. Nduk. Bukesi wis beng bolak-balik mirengne suarane sampean niku jangan nganti terenyuh, nangis nganti sampean dadi sinden viral ning TikTok karo YouTube. Akeh wong do trenyuh mergo keluwiane sampean.
kelebihane sampean iso nyinden ya, Nduk. Tetap semangat ya, Lufti. Nggih, Bu Kesi. Jangan menjadi sombong ketika kamu menjadi orang sukses dan pintar. Namun kecerdasanmu nanti adalah untuk mengukir sejarah bahwa Lufti akan bermanfaat di Wonogiri mengembangkan seni sesindenan. Amin. Ya, Nduk, sangune nyedak Bu Kesi rene, Nduk. Pira pengen sangu pira? Kiri rata kiri. Bukan sih sing nyedak, Bu. Ayo. Ya, Nduk, aku lek cahngene iki ra jan ra mentolo tenan. Semangat ya. Makasih, Bu Kesi. Aja lali soalnya ning daleme Bu Kesi nggawa gaplek ya. Saya njaluk ijol loh. Bu Kesi iki senengane tiwul. Ayo. Nggih, terima kasih. Nggih, matur nuwun. Soalnya tanggapan cedak-cedakna nyusul ya, Nduk. Heeh, Nduk. Iki sayange adoh-adoh. Iya, lete. Menika rumiyin wonten awala ingkang tumibeng pangkon. Ya, saking Bapak Sriono MPD Sidoarjo, Bendosari Sukoharjo. Katur dumateng Ki Cahya Kuntadi ingkang nembe nggelar pakliran. Menika wonten wujudipun dandang gula kalih pupuh karakit piyambak dening Bapak Sriono. Wah ya iki ngrengga karo awake dhewe karo Pak Harmani. Ngono kuwi engko diaturake. Ya. Ana meneh Nduk saking bapake Nanda Caksi Wonogiri udu nyuwun langgam sambung wanci dalu Taman Sari ingkang nyekar Bapak Susanto matur nuwun saderengipun. Wah nggih. Wah iki aku bingung tenan nong wacenen. Weh aku waca nong. Wah nggih. Ya sampean sing maos kuwi aku ra jelas tenan kuwi. Ayo. Dari Bapak Wiono Catur Mor apa ya? Mau kokui. Ngisare aja malah arep itulah. buka cukup duwe kok sing to. Boten soalnya niki tulisannya agak kesini loh. Mau. Yus itulah Pak pokoknya Pak Catur ya Pak. Nggih, ngisare. Putra Bapak Utomo Lamu Grup. Leres Lamu Grup. Lawu. Oh, Lawu Grup. Larso, ayo. Terus piye? CC 96 Mobilindo. Oh, CC 96 Mobilindo. Apa kuwi maksudnya? Anu Pak ini showroom mobil. Oh iya. Ya. Layak neng kono enek gambare mobil, Pak showroom lho kuwi. Ayo. Mundi lho wonten nak. Kuwi lho, neng pojokan iki enek ora? Nggak ada, mana Oh. lo coba. Berarti menggok wisan. Ayo. Terus ngisare apa kuwi? Delek. Dledekmu kuwi ora. Sing dledeki kowe kuwi ora. Ayo. Nggih. Nderek, Pak, nderek. Nderek iso ndledek iki lho. Ayo. Wah, wis bocah le. Negatif. Ayo. Ayo. Nderek. Mangayu Bagyo. Disnatalis 64 SMA 1 SKH Sukoharjo. Alumni Semansa tahun 96, Pak. Oke, terus Antuk bekti sedaya Bapak Ibu guru Semansa. ya. Sugeng mirsani mugi ringgit wacucal tansah sukesi. Oh. Sukses engko. Jojo. Sukses. Ayo, sukses. Ayo, wah dan bola-bali. Bae sinden-sinden kok omong bae yo kacau kabeh bae ayo. Ledek ayo. Wis ayo nggih. Nggih sembah nuwun. Menika Bapak Sriono MPD monggo mriki Pak. Nggih, katuran pinarak mriki menika karyan jenengan dasare ya menika ngrengga magepokan kalian ringgit dalu menika dalam rangka HUT SMA Negeri 1 Sukoharjo. Ayo diaturi pinarak mriki. Monggo Pak. Duduk. Pak Sriono MPD, monggo Pak.
nong, jumeneng nong. Tok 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 tok. Gandeng Bapak Sriono sampun kundur mbok menawi menika dipun ijoli sinden ndledek. Ayo nggih Pak Winong Nawangsih. Ayo coba kaya apa. Kowe tak aturi mau wis aku wis omong to, Nduk. Napa, Pak? Garwane Pak Kepala Sekolah ki saka Mbesule. Campur darat to wi? Nggih. Ah, Mboten. Ngendi? Besole niku kecamatan sendiri, Oh, kecamatan sendiri, Besole. Oh iya iya iya. Ada. Tujune kok elekne. Ayo. Ya, gandeng sampean lah. Ya cah Tulungagung. Nggih. Ah, wis klop, wis pas ngene iki jenenge. Nggih. Piye? Napa? Arep matur apa sih karo Sagung Para Lenggah? Oh, Sagung Para Lenggah. Nggih. Nggih, kula Winong nderek tepang amargi kula jarang napa nggih tanggapan teng mriki dados kula nderek tepang rumiyin. Kula Winong matur nuwun Bapak Ibu, Mas, Mbak, Adik sedaya sampun meluangkan waktu untuk menonton kami. Gitu sudah begadang. Terima kasih. Nggih, nggih, nggih. Ya, selamat ulang tahun juga untuk SMA 1 Sukarjo. Semoga lulusannya lulusannya sukses. Terus spektakuler, terus sekolahannya semakin maju. Nggih. Seperti itu, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih, nggih. Iki ana pamundhut sambung wanci dalu oke? Boleh. Oh, nggih, sambung wanci dalu dikompliti sak bawane nong. Kuwi banjaran karyane Mbah Sukron. Ayo mau nyidro asmara saiki sambung wanci dalu. Heeh, kaya apa diaturake. Winong Nawangsih. Yuk. Kanthi mriki Pak mboten napa-napa putrane nggih. Terus Nimas uga nanggepi oh, tak selani dulu ya Nong. Iya nek bocah enten lare sing kepengin salaman kali Pak Dalang. Mau diagem mawon, Pak mboten napa-napa, Pak. Diagem mawon. Nah, mriki. Nah, iki. Mboten napa-napa mriki. Asmane, Mas? Nun. Nduk, Amit. Sinten asmane sinten? Rizky Alvaro Pradana, Nggih, kelas pinten? kelas 3 SD. 3 SD. Nggih. Pengen pripun? Pengen salaman kali Pak Dalang. Oh, nggih. Pripun? Nyun donga pripun?
Supados dados dalang. Bisa jadi dalang kayak Pak Dalang. Amin ya rabbal alamin. Pun sunat dereng. Dereng. Lek dereng sunat pengen dadi dalang, sok kan nanggap Pak Cahyo kun tadi ya, nggih. Bapake dikandhani ngoten nggih. Bapake lek ora malah nanggap jadul niku mangke nggih. Nggih, salaman mriki. Mugi-mugi saged barokah. Nggih, jan topine apa lho kok ora kaya ndalangi to, Le? Apa kuwi topine? Spiderman. Oh iya. Ora apa-apa kok gawe wayang Spiderman gelut karo Gatotkaca, Spidermane dikalahne ya. Kudu menang Gatotkaca ya Le ya. Oh iya, pun melih sampun Pak. Pun cekap. Oh nggih, kelas kawan Pak disunatne Pak mangke Pak. Non. Lah nggih kula riyen nggih belajar ndalang niku kalih bapak sunat ditanggapne Mbah Mantep nika lho. Nggih ngoten. Tanggal pinten nggih tak jenengan? Boten. Sukses ya Le ya. Sekolahe sing pinter, manut karo bapak ibu nggih. Aja lali bekti karo Gusti sing nyipta jagat. Semoga menjadi generasi yang handal, hebat dan juga bermanfaat untuk masyarakat. Nggih. Pun matur nuwun. Samele. Nggih, nggih. Sami-sami Pak, nggih, nggih. Elok-elok. Bu Rambu kuwi dikancani kuwi. Ayo. Rambu kuwi ya arep ndalang. Ning Sandusa dhek. Ayo. Kon mayang Purwa ora gelem kok. Ayo Sandusa, ayo. Rutanding-tanding tak tandang tak Blitar dadi lahar. Tulungagung dadi Kedung, Kediri dadi kali. Ayo ngono kuwi terus. Lek legenda apal dhek, peta buta apal. Ayo. Lek matematika yeah. Dirasa nggih pengen salim Mbak niku Rambu. Sapa? Rambu. Karo aku ya. Lho, ngopo Bu? Ayo. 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 Terus tekan ndi mau nang? Ayo. Ayo ta sambung rasa Neno. nanging wanci dalu tan ana ingkang rupeda Tan ana kang beda tegese enek sing ngalang-alangi. Ayo. Nyun, ayo. nyun tak tresno nadyan mung srana piranti Nyun tak tresno nadyan mung srana piranti ngangge teknologi ya kuwi HP. Ayo kuwi anan. Lek mbiyen SMS. Ayo. SMS ki yen positif surat menuju surga, yen negatif surat menuju selingkuh. Ayo ngono kuwi SMS. Ayo dimasukin, ayo dimasukin. Ayo. gambarmu uga Arek nang
matur sembah nuwun. Wis katur ya. Lah iki malah diterangke karo kadang kula Mas Dalang Bibit ya Sukoharjo. Lamun to Mas Catur kuwi putra almarhum Eyang Toto Atmojo sesepuh Dalang Sukoharjo. Nggih. Sembah nuwun Mas Catur lan ugi kateranganipun saking Mas Bibit. Wah iya, ngono kuwi. Ugi menika Pak Harmani kepareng-paring dawuh. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Menika wonten purnakarya ingkang badhe atur lelagon nenggih Bapak Sriyanto MPD. Nggih. Monggo Bapak Sriyanto menawi sampun samekta wonten ing lokasi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Ayo nggih. Monggo. Utak tang tak dang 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 Bapak Sriyanto. Ayo. Dados. Mriki mawon lho Bapak Sriyanto. Nggih. Caket kali sinden mriku men rada anget. Ayo nggih. Ndredeg lah. Nun, Sinden sebenarnya kok ayu kabeh. lah nggih kirangan, Pak. Mboten enten sing bagus. Nun. Lah pripun niki asli sinden-sinden putri Mangayu Bagyo. Nggih. Dias Natalis SMA Negeri Setunggal Sukoharjo. Nggih. Mugi pawiatan SMA Negeri 1 Sukoharjo menika tansah jaya. Ngate. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nderek dijabahi. Latihan udah ngelipur diri ya. Oh nggih, nggih. Mboten dados napa, nggih. Masakan menapa menika? Nadyanto sampun purna panci SMA Negeri 1 Sukoharjo dados ati. Langgam dadi ati. Oh, dadi ati nggih. Badhe piyambak napa dipun kancani sinden? Kesane gayeng dikancani. Nggih, mang pilih. Mriki. Pun kula gandeng sangu sinten mawon purun. Mboten lek niki winong niki 300 Brigital 550. Lah nika ayo, kok murah Pun. Ayo. Dari latihan Pak nika. Ya nang. Kok nang sapa bir-bir. Ayo kok lali ya Brigita coba. Nggih, nggih. Niki sing saking Kediri, Pak. Nggih. Niki pun sarjana. Nyuwun ngapunten Bapak lan para pamirsa sedaya nika namung latihan. Nggih. Terakhir ngasta Pelok wonten SMA 1 mriki panjenengan. Nggih. Wah, nggih, Pak. Sampun purna 3 tahun setengah, Pak. Wah, nggih, Pak. Wis kari ungkang-ungkang nggih, Pak. Santai teng dalem. Nggih. Niku Winong, kok Winong. Bareng. Jangan kok winong terus to curiga. Sinten ya asmane? Niki jenenge Brigita Winong niki, Pak, maksud Brigita. kula. Nggih. Nggih, sing dalu Bapak sampun mriyen. Pak Tukiman, le. Untunge ngene lho, Pak. Aduh. Mabune minyak wangi. Iya. Pak Guru nggak boleh nakal. Ngelipur diri. Pak. Wah, nggih leres niku. Anu Pak, Memanjang yuswa. derek pirsa jenengan riyen guru napa? Bahasa Indonesia. Oh, Ning bahasa Indonesia. dalu nika mboten berpantun kula nggih. Oh. Pun berpantun sedaya ndak nyaingi ngoten nggih. Jenengan gadah anu Pak, anak Joko mboten Pak? Mboten. Aduh, ya Anak wis, kula Pak. wedok kabeh. Walah. Bedu, ayo ora iso. Kadung kula niku pengen dados mantune jenengan oh, Pak. Pripun to niku? Kula niku tergila-gila dengan lelaki yang ada kumisnya ngoten lho Pak. Apa aku, Pak? Ampun Bapak Durna ampun. Ayo. Malah aku wae jenengan niku nggih. Ning estu nggih guru bahasa Indonesia nggih spesialis nggih. Nggih. Kula saniki tak takon, sosok kula bingung Pak ditakoni anak kula. Lek tembung Jawa diindonesiakan niku lek tembung le aja ning kono ndak kunduran truk. Iku basa Indonesiane napa? Pun niku nyerah niku.
Nyerah ngoten lho. Wah nggih. Kula nggih bingung apa ngoten niku nggih. Amargi panci bahasa Indonesia niku simpel. Simpel nggih. Tidak semua bahasa Jawa atau bisa di Indonesia kan, Pak. Lah menika leres sangat Terus nggih. kosakataanipun niku terlalu simpel. Ngoten nggih. Simpel nggih. Mudah maka digunakan sebagai bahasa persatuan. Ngoten. Nggih. Supaya mudah dipelajari oleh suku-suku bangsa yang lainnya. Ngaten Pak alasanipun, Pak. Nggih. Sepen Pak telok barangipun. Wah nggih. Kakarane. Lah niku nggih. Ngoten ya, Mbak, tok dipethek mengke nggih. Oh nggih. Gandeng niki dadi ati tresna kula dhateng SMA Negeri 1 Sukoharjo dados nggih. Taunana windanana nganti pikon. Kalih gandrung birgita ngoten nggih pantes. Oh, ngoten, Pak. Oh nggih no. Oh boleh Pak. Mangsa bisa ngladrah lali Nggih, apik. marang yayi ingkang tuhu rina wengi dadi Nggih. SMA Negeri 1 Sukoharjo. Tepuk tangan untuk Pak Srianto. Wah, dan luar biasa Pak elok sangen lah. Pensiun pripun dadi penggirang napa pripun Pak? Ajeng daftar ke Pak. Ah nggih hiburan Pak, nggih ngoten Tapi niku. luar biasa Pak. Napa? Sone horeg. Horeg. Kalau pas teng WC jangan suluk. Pas temu ndi? Gendeng-gendeng tok gogrok. Melorot kabeh. Nggih. Kari suarane apa sing mari gogrok kuwi ayo nggih. Tipe luar biasa. Ah, nggih. Jane yo ketoke cilik kok banter men. Apik men lho ngoten ya. Nggih. Saestu gamelane luar biasa, Pak. Weng. Pak Harmani. Binjang yoso gamelan ngangatan iki nggih. Ngoten. Nggih. Adi truk klutik. Lah SMA mriki lak pun kagungan gamelan no. Nggih ning alit-alit ya, Pak. Oh mboten napa-napa, sing penting suarane spektakuler Nggih, Pak. sampun Nggih, ngoten niku. sampun sae lumayan, Pak. Nggih, nggih. Wong adik-adik wau siswa do nabuh teng mriki nggih sangat luar biasa, Pak. Gugur gunung. Ayo. Kaget nonton, Pak. Non, Kok gamelan disenggol munune banter men ngoten mriki. mboten kok disenggol, disawangi muni dhewe kok. Oh, ngoten. Niku lho, Pak, ampuhe gamelan niku nganti kaya ngoten. Anu Pak Nggih. Delang, Nggih. kula niku izin anu Pak Kepala Sekolah mbok bilih tahun depan niku mengadakan pagelaran wayang kulit niku adik-adik niku napa niku dipersilahkan duduk di depan sini ngoten lho Pak biar bisa ngematke wayang ngoten lho. Kematke wayang apa sinden? Ya wayang sak sindene Pak. Wah, iya iso katut iya. Heeh, bener. Heeh. Wong adate lek wayangan nang desa-desa kan cah cilik mlumpuk ning panggung to. Ah nggih, bener nggih. Monggo dipun damel gentosan napa pripun, Pak Sri? Nggih. Golek ising kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene angger gendro wekasane malam bangun tresno. Iya, itu pondok suko. Amatine.
sama lumrahe yen wong urip sapa lan kemati alus bebudene Cahyo salamane matur nuwun Nggih. matur nuwun Pak Cahyo kun tadi Inggih sami-sami Bapak Srianto.